Lho. Kok iso mak tenan? Ae kok kaya Pak RT. Sik, piye to iki konsepe iki? Wah, carane ngene kene kalah setat. Serku ki pengen nyedeki wulan, lah ku pengen yo wis suwi. Lah kok malah bapake reko-reko gendaan karo emak. Piye to iki konsepe iki? Wong wis tuwa-tuwa barang kok. Apa yo tak omongne wulan ae yo ben lek kelakuane bapake kaya ngono kuwi. Ruwet. Ya wis yang yo gek balik ae engko selek ro cacah engko. Ya wis yo, Iya. Ndang yayane wisan piye. Lah yo adewe ning kene sedina lho iki mengke. Heeh wis. Jane bapak iki nendi sedina blek ora balik. Kene iki genten dolan yo diseneni. Kancaku rene sing wani rene sampean. Pendakane wong dolan rene digreneng. Nek panggah dolan nek bapak iki ra omah-oman. Ngono jarene aku lek dolan mek uyar-uyur ae. Kayak mau loh. Saiki jam piro to? Saiki jam 4. Lekas metu ke jam 12. Menggara balik-balik. Penggawean ngomah akeh ra kena ditinggal. Bingung ini ki arepe sapa nanti-nanti ora iso. Meneng omah. Kapan aku iso sawur kancaku? Bapak ketisuk. Jan, mek dolan. Ki mau malah numpak motor sing anyar, gek nendi wong tuwek cah enom. Jibek aku. Penggian ngomah wakeh, nandangi dhewe. Ya atok arep jabrik ya ora butuh rene sedina. Mas aku dik ya ora izin libur. Nendi lho gek penggawean sakmene iki kan wayahe ngadahi ora enek sing ngadahi. Telepon sapa ya matuke? Jajal tak telepon Tatak. Jajal sik. Ora diangkat nek berdering. Jane do nendi ngono lho, gumun aku. Sedina blek kok awase sampe balik genten aku sing metu. Wong ora oleh dolan blas lho. Nek bapak ra omah-omahan, ra uli-ulian. Waya Faisal bareng ra iso jerawatku malah metu kaya ngene. Wah, iya. Gedemen dolan karo Yayang Uus. Ora entuk oleh-oleh iki piye iki? Anakku kok gembreneng iki kok. Wah. Piye iki? Wis ben engko ben tuku dhewe duit sing akeh ora wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok ngendi to, Pak Beh? RT yo ngene urusane Aku akeh. yo ser dolan nek pangga mbok tinggal ayo Lah mantak jak dolan yo ora gelem. Dolan mulai endi? nyeneni. Wis tuweke mbok eling mangga dolan. Kancane lho yo ser dolan. Oh alah, yo ser dolan. Mbok kira aku ora ndek gendaan ngono ya. Dolan dhewe sak sire. Yo sesuk gantian sampean. Ya duite pokok Iya lho pira? 300. Iya, enggak kurang. Gak. Sedina blek lho. Ora uli-ulian iki lho nendi to jane? Iki mung egrah-egrah ya ngalor ya ngidul ngono karo urusane. Tak genjes banmu lek padolan wis tuwek mbare ora ngerti wayah. Ngene tuwek-tuwek wae, sik kaya umur 17 tahun nduk ning 17 pindho.
untune telas pipine kendo, Nduk. Ngene nang ndi anggit bodho njaluk tanda tangan lho. Mergo RT ngono, Nduk. Kowe njaluk tanda tangan nyapa? Tanda tangan nyampluk ya. Lah, Nduk. 17 pindho untune 4, pipine kende. Wah ngono. Wis tuwek mbok eling-eling rambutmu lho putih kabeh lek ra disemir. Aja mek kemlelet muthok Pak. Kancane sir dolan jarene ngluyur ae. Bapak dhewe lho dolan blas jam 12 jam 4 lagi balik. Kayak dipikir brengose dikerok-kerok apa piye ngono lho. Peh. Semremet aku mek panggah ngono ae kok. Mau pamite tuku apa beras ning cangkring ya ora oleh. Sedina rong liwet blas, jarene duite akeh jaluki anake cetil. Iya, Nduk, karang yang cangkring iki ngliwati Bangjo pira? 4 lho kae iki. Mulane sampeyan tak kondang rabi ben enek sing bantu, ngono lho. Ora aku dhewe wis ngurusi rakyat, ngurusi ngomah. Repot ngono angger mulih suwi nyeneni ae. Beh, Nduk. Ge rabi ya. Wis dhewe cadangan borong. Cadangan kaya ban serep ae. Pak, aku njaluk duit 300 aku arep metu karo koncoku. Ndang ta. Aku suruh tuku somai karo es krim barang wis kono sedina blek dolan iki genten aku to. Iya, Nduk. Kapan to lek budal jam pira engko? Kok wis duit ae. Iki jabre kantok, tatak iki ya sik arep njaluk bayaran kae lho. Budalmu jam pira? Arepe budal saiki, Pak, jam 4. Ndang paring ono duwite 300 ki lho. Tak gene kopi apa nganu teh? Kopi ya? Sik tak gene. Nah, ndi to mau jegrike mau iki. Jenenge ngejak mancing. Wis sore lagi iki pah. Gluduke kaya ngono. Mungkin golek cacing. Nendi tak jenemu? Cak. Duh. Janjine piye no? Tuman mesti ngaret. Pancing wis tak golek nek mau jenenge. Dek Siti. Oh iya pas cetukan lah aku mau peh malih bunga ini toh berbunga-bunga kayak dilungkas pijet karo wonge Kang Anto karo sapa dhewe biasane karo Kang Jabri kok dhewe jajal tak kok aneh ae lah. Lah, malah nek Pak Tatak. Nyapa iki? Kang. Oh, dhewean biasane karo pleke kok dhewean saiki. Halah yo mbul iki mau Pak Tatak. Aku ngenteni Jabri kat isu lho. Jadi iki ngejak mancing. Nganti yahine wis jam 4. Pe udan ngapusi paling. Lah iya. Aku melu entuk apa ora ya? Lah. Pengen mancing melok. Lah yo ayo lho aku priyo marem malahan. Neng ndi? Penake. Biasane lek aku karo Jabri iki ning sandinge blombange Pak To ngono lho. Kuwi kan enek kali gedhi to. Yo engko ora enek ning kali yo ning blombange. Blombange isine iwak cetul tok kae. Yo Ora enek iwake ning kono lho. Sanding kali kono lho. Karo ngincengmu adus. Alah. Batin aku tibake peani yo ngelejing. Batin aku ketok menengan ajane kok yo ngelejing lho. Paham modele. Modele uteke ngeres koyo Jabri pean wae. So-iso ae. Wis ngene lho Pak Tatak. Lek anu ngenteni Jabri diluk ae, dilungkas. Ora enek cah loro ae budal, dauman cah kae. Ngono kuwi kok mestian. Lah Mas Jabrik neng ndi to Kang Anto? Kok dienteni barangi? Ya lek ero ya tak goleki lho Pak Tatak. Ngono kuwi. Jabrik mau iki omong iki ya arepe golek nggen di mancing lho tapi cah kuwi iki yo gleleng kok. Ngono mek nggih alasan kadang-kadang iki. Ndek iki. Tapi mbuh
Nendi nek ngerti bre yo ndang tak goleki. Ngene. Apa ya golek umpan dhisik apa piye yo? Sedeng Jabrik teko. Umpane apa Kang kuwi Kang? Umpane yo dhuwit atusan tak ning pasar. Ya jelas yo cacing to Pak Atak. Kon yo aneh-aneh lho piani. Ya lek kuwi enek kuwi aku roh Ngendi kene? nggone isor wit gedang kono kae. Heeh. Etane ngono kono. Kono ngendi? Pianis nggarai kesuwen. Ayo gendang budal ya Pak Atak. Yo. Gendang golek pakan wis nendi boleh temu engko. Yo. Yuk, pimpa dulu yuk. Pimpa layum gambreng. Berdua sweet. Batu kertas gunting. Kalah. Aku dulu. Ra. Ya mandi ndak ya? Ya wes sore gek padha wasel ya, gek mandi ya. Iya. Paling sik mandi, Rara ya mandi, besok lagi ya. Ya. Sik ndak lungguh kene sik ndak. Mumet ta ibu sik an. Duk ini sik. Wae nganu kok dinone Senin iki mung wae bayar lho. Ya Senin neh. Iya nduk, kok dolanan ning ngarepan lho ya. Mungkine ae. Wis engko wae bangi moro mestian. Sing kene sik gek mandi engko. Iya. Sik. Lungkas mesti moro iki engko. Urung duwe duit tak sik nduk lawange dinep sik ya. Lawange dinep sik. Oh, dilungkas mesti moro iki engko. Ngerti ya. Dolanan ning njaba sik ya, Nduk. Wes dinep sik lawange kene. Nunggu kene meneng ae lho engko lek enek wong dodok-dodok ya. Wis meneng ae kene duduk ne. Meneng engko lek pokoke enek wong dodok-dodok meneng ae. Aja watuk, aja pokoke aja omong. Enggak oleh berisik. Oke? Ya Allah, wis pirang-pirangane minggu ra ngangsur kok ya panggah tutupan neh lho. Muga-muga enek. Assalamualaikum. Tenan to ya ini wis teko iki apa yo an. Rong duit. Alah, pas nek semayane yo biyen iki. Tak encenge tenan apa duduk apa liyane. Wah iya lek teko montore iya wah iya wonge. Lanang sik lah. Diam. Kamu diam sik. Nek bang kalau meneng sik. Meneng. Bentar-bentar dodolanan ae. Kene. Wong ning ngarepan lho. Meneng. Bu Siti. Bu, niki wancine angsuran hari Senin lho, Bu. Bang Lesek dugi, Bu. Bu Siti. Teng pundi malih to, Bu? Bu Siti. Beh, kok ya ndelik neh no lho, dobel bolak-balik lho. Bu. Bu Siti. Bu. Oh, alah bener omonge wong-wong lek Bu Siti ki wong angel. Wis disemak omong lek Senin kok pendak Senin kok manggah ndelik ae. Bu. Bu Siti.
Bang Plesek, Bu. Bu, pun 6 kali angsuran loh, Bu. Dingakne apa ora ya? Ra duwe duit tak bene kok lek dingakne wis ra nek semayani ya bene. Ngakne ngene. Bu Siti. Bu. Bu Siti. Gemblodak diceluk ikat wau kok mboten nyambung ta, Bu? Nggih, monggo pinarak. Nggih, Bu. Nembe siram. Kula celuk ikat wau lho kok mboten nenten jawaban. Nembe siram kula. Siram ket wau kok Nggih. pendak wayah angsuran kok mesti alasan. Nggih, monggo pinarak mriki. Nggih, Bu. Nggih. Iki angsuran ke-6, Bu. Jenengan nganu 6 kali. Saniki jenengan dobel napa kalih angsuran? Lah nggih, tapi kula dereng gadah lho Bu niki, Kok nggih. panggah dereng gadah eto Bu, pun 6 kali lho jenengan mboten ngangsur. Nggih, lah Pripun kok panggah semoyo mawon? dereng gadah kula nggih. Lah mboten usaha jagane sinten jenengan? Ya jagane lek enek wong pijet ngono kuwi Bu. Lek ra enek ya ora enek dhuwit. Tapi ya kudune dingengei wayahe, wong mergake wis dingge dhisik. Lah enggak cukup lho Bu dingge bayar wong Lah liyane biyen yo piye akeh. arepe utang leh mikir. Ki lho Bu, sampean lho wis 6 angsuran, blas ra ngangsur. Rian Bu, nduk sampean dolanan nang jaba sik nduk. Sik dolanan nang jaba sik ya nduk ya. Bu, lho wis 6 Nggih. angsuran iki lho. Lah nama Koncoku angsuran sampe lho. rene ping 4, aku ping 5, ping 6 iki aku. Nggih. Lah terus pripun to Bu? Ya iki ora iso sampean usahane Bu Siti. Mergake sampean wis 6 kali nggak ngangsur. Kula lek pados nganu sambutan mboten nganu lho Bu punan mboten wantun mungkin malah teko ndi-ndi kula malah Lah bingung. pripun? Bener no Bu lek omonge tangga-tangga sampean ki wong angel. Lah nggih, Koncoku lah, sampe wis ora mampu nagih nang ngene sampean. Ngeten lho Bu Siti, niki kula sukani solusi. Jenengan lek cagih pun ndingkluk mawon to. Nggih. Kula sukani solusi, jenengan padosne nasabah minimal 2. Mengke sampean tak kei waktu 2 minggu. 2 minggu. Ya, saged napa mboten? Insyaallah. 2 niku harus hari ini apa Nggih besok? no, harus hari no. ini. Nggih, mengke Nggih. kula laporan teng kantor pripun nek mboten hari ini. Nggih. Jenengan teko jam pinten mengke mriki malih? Setengah jam malih pun kula Setengah tak jam malih. anu mriku, ler mriku. Nggih. Matur suwun nggih, Bu. Nggih, saestu Nggih. lho kula Nggih. rantos. Nggih, Bu. Tidak kon golek nasabah meneh. Sopo ya yang gelem ngene iki? Tangbang mlesek iki kaya ngene iki lho, malah kejegur kon ndi. Sok arepe ngejak wong. Nah, apa gelem ya? Lah jajal e mlaku ngono kok lek nemu wong ditawani ngono ae menawa gelem melu. Blesekne pisan. Enak tumane Yusuf ini. Mau akeh lho. Biyen aku cilik aku borok anak. Lho aku. Enak Ala totokane kuwi genah ngono penak. Sampean meng jangan apa Yusuf ini Anu kates. atas. Mah aku meng blendrang karo. Mbak Lucy enggak tahu dolan rene. Enggak tahu. Sampean kan untuk bantuan piro apa mae Pak Rete? 200. 200. Alah, padha ya an kae pilih kasih kok lek nganu. Lek sing wong dhuwur kudungan ngisor warung ngono ya, dhuwur kudung ngisor warung akeh nang wae 1 juta. Oh, Ngono 1 juta. biasane. Nek wae dhewe 200. Dhewe elek tuwek. Nyamahmu ora seramang sapu kae. Heeh, pas kewampang sapu. Bener. Tunggu aja Iya, meneh iya. Toto apa jeneng kuwi cemplok. Toto. Plok. Togok iki remasamu. Cemplok aku Ora tau iki. keramas paling plok iki. Blas. Kaya ambune kaya Aku cilik kae borok nah diuyek. sampai borokan. Heeh, diuyek karo pasir karo Nah, mbokku. ibumu ora ngurusi. Ya diurusi aku nakal. Oh. Tapi aku nakal lek diomongi wong tuwa ora tau nyengklak mbok Pin. Karo dene wong tuwek mbok cengklak. Penting aku
ngene mikirku penting aku ora ngutik-ngutik barange wong tuwek. Ora aja sampe ngono kuwi. Lho, Gak. Aku bener nakal ora tau ngutik barange wong tuwek. Makku ya ora tau, bapakku ya ora tau. enggak boleh ngono kuwi. Ngerti? Ngerti. Mau metani guru kaya nguyak-nguyak apa ya? Tungone oke. Yong. Gak iso aku. Genti sampean tak petani anak ora? Heeh. Genti sampean tak petani. Nekmu ya duwe tuh mo. Gak duwe. Iki lho Yupini arep man jajan iki lho. Wes, mangan aku mau. Mbak Lucy. Ya, deloken iki deloken. Beh, Bajune baru. sembrono. Lah deloken plok ngene iki lho sing jenenge. Sampeyan kan ya untuk bantuan piro? Sik to yo ndorong dhisik. Piye Yupin? Ki mau? Iki lho. Tungone akeh. Alah janjo. Ora tau keramas mbok yo kaya aku krimbat neng salon. Heeh. Lah deloken aku tas tuku tas luyu. Bah, ya Deloken. ampun. Anyar Ya delok Allah. yo. Yo baru. Piye to? Sampeyan pinter golek duit. Ya mulakno maca to yu cempluk mek ngono ae. Sampeyan ki yo wis alah ya sembuh lah wong tuwek. Bojoku kuwereng ora tau wae duit. Alah. Ya. Ngeraya piye lek wong rondo ya enek akeh sing ngopeni yo yu. Aku lho sing di bojo. Bojoku merantau ya ora tau kirim duit. Mosok to? Oh, ora belas ora tau kirim. Alah. Gerungge urat urut temeng urut apa? Urut-urat buntung lek pegel awean. Neng luar kono ya enek tukang urut. Enak padha ae omahe malah akeh kono tukang urut kuwi. Ya ora ngurusi ngomah ora tau kirim. Iya. Sampeyan to janda wae akeh sing ngopeni. Ngono kuwi. Ya ini tergantung to yu. Piye rupane, piye awake dijogo kan ya akeh sing nyedek-nyedek. Ngene iki tuku wedak ora iso. Piye? Heeh lho yu. Dan yo saiki piye urip ki angel serbane anu blonjo-blonjo saiki yo larang gitu. Heeh, apa-apa larang. Apa larang. Lho sampean piye yu? Ki mau jangan apa? Jangan kate. Alah kates. Ya. Dinaku yu aku jangan daging. Iki mau dino iki mau aku duwe rezeki dinaku. Berarti Apa kates? anu sampean apa ya oleh bantuan iki kok Pak Rete. Oleh kan yo rondo. Oh alah. Heeh. Sing ngeterne Pak Rete apa Tatang? Ya Pak Rete. Oh alah mah aku gur Tata kok sampean oleh piro Yupini? 200. Yo ngalah. Sampean. Aku gur 250 kae ya alah. Ya alah. Apa ya 200 sing Mbok Pin ku nesu kok aku 250. Padha Mbok Pin kae yo an. Kae entek sakal nek ku. Alah. Gitu. Asok listrik gitu ku. Bumbon. Padha lek gak ono listrik iki tok anu sapa? Cempluk. Cempluk. Lali, Fluk. Oh, jadi wong tuwek gampang lali kok. Alah. Jajan delok lho. Lagi mau enek jajan kok ora mau. Oh, Aku ora iki. mau. Njajal piye to modele. Iya. Ya ora apa-apa lho yu. Ini yo apa yo kiriman kok luar yu? Enggak toh? Ora iki. Apa yo Ah, lek duit? usaha dhewe. Usaha wis Usaha. buro-buro nganu cek gadong. Yo Mepe kan, gadong. gini Pak RT yo kan. Oh, Pak RT. Pancen yo Pak RT iki baik hati yo kan. Kerja aku ini kan. Mbak Ping. Yo yo to jenenge wong sepuh mosok mau bayi atos to yo Iki cempluk. canggih ini lho Mbak Sepini. Mentolo. Alah ben bal-balan. Apa-apa. Yo alang Apa Mbak Pini? Enak informasi lho. Apa informasine? Enak apa? Jadul Blitar tapi ya piye ora enek duit arepe sering delok rono. Ya mosok men ra duwe-duit belas. Ya domong ora enek belas iki lho. Yo pin nang duwe-duit yu. Ki delok jadul nang Blitar. Ya ora duwe no, aku rondo lek kok ndi. Oh Lah, iya, iya. Ding. Kok aku ya paham, Ding. Ya sampean duwe duit. Lah aku ya kudune enek sing gandeng lek rono. Lah padha ning kene. Siti Rokaya. Alah. Alah. Rokaya. Kene. Kene, Nduk. Ben rame kene. Lho jajan lho, jajan. Kok Aku golek wong bae padha ning kene mulu. lha sampean kok suwi ra dolan rene. Iki mung enek penting. Penting apa wae? Nganu. Enak apa yu? Emang kan nganu bangku mlesek lho golek nasabah. Wah, lha iki Padha gelem apa ora? Apa yang ngono yu nyilih apa piye Ding? Nyilih ra, Yo nggih ndelok kan jadul yo. Oh, arep ndelok jadul ya, Pak. Heeh, tapi iki ya gendang-gendeng ora duwe sanguan ndelok jadul. Nek gelem caire iki sesuk. sesuk. Penak iki. Sesuk terakhir lho jadul. Heeh. Heeh. Lah yo
Kok ae piye? Piye Nduk armam jajan, Nduk. Anu apa jenenge wis syarate piye syarate? Syaratnya gampang mek fotokopi KTP tok. Heeh. Engko nganut dikumpulne. Heeh, kene sampean. Heeh, kumpul mahku sesuk jam 3 moro ning mahku kabeh cairan bengi kena dingin delok. Wes. Piye ngono yu? Cocok ta yu? Iya. Gelem ta yu? Gelem ta? Gelem. Piro sire sampean? Nyelip piro yu? Oh, piro? Maksimal 6.000 kemang jarene. Wah, lumayan lho kuwi. wis rasa gra-gra nyilih ki. Oh, Tenan. Minim 3.000 Minim tinggi. 3.000. Ora nek anune ya apa jenenge wi? Seminggu pisan Oh, ta. seminggu pisan. Dino Senin. Piye Ya yu? mungkin aku ditagih tak semayani ngono. Layak, Bu. Ora duwe kok. Layak Bu Pi iki angger omong ya aku nembung barang mlesek ngono kae 6.000 ngono. Bu Pi lho. Lah aku sik 3.000. Pak yo ngerti to yu awak mlek bupi yo nyilih nang belam. Oh, gen 6.000. Hitung-hitunge gur iso nek gur 6. Bu Pi lho. Ora apa-apa. Tenanan iki ya. Iya wis. Iya, wes. Wong aku nyelih 3.000 aku yu. Aku 3.000. 3.000. Heeh. Ya wis, engko mok terne apa sesuk isuk ra apa-apa Ya wis. fotokopi KTP. Aku 6 aku. 6. 6 padha karo Bu Pi aku. Lek 6 kuwi paling seminggu pisan ya 120 apa 20. piro. Ora iso ya. Oh, oleh sampean kan bojone nang luar ya Ora ngerti yang kok, luar ae gur nggih urut-urat sarap kok. Kang ngono. Urat buntung. Duwe disemayani kenek bang mlesek. Mau kenek. Kenek tapi yo lek Omonge kuwereng, garang. lek bolak-balik ancen hooh. Oh. Lek pisan pindho sik kenek. Ki mung makane aku sik wis dilok-lokne. Wes Duwe iki. solusi. Dilokne demen dia yu. Lho terus kon golek iki mang, kon golek nasabah baru aku mang. Anu sampean pira yu? Aku padha karo awakmu 3.000 ya wis. Berarti Aku cemplok tak iki berarti. Kok 6.000 lawang ya bojone Aku melok-melok Bu Pi ya, aku Awakmu 6.000. Lah, Papi. Kuwi ya wes. Ya wis. Rondo ta iki wong loro iki? Rondo aku ndek bojo ra ngurusi kaya gombal. Nduk iki lek jajan Nduk. nduk. Ning ndi to, Luk? Lah aku ya ger iya gaya ke grah-groh ngene iki. Lah aku pijet ta saiki wis rada sepi kok. Masa? Heeh. Mijet urat bontong ya saya sampean. Ora apa-apa lho padha wedoke kan yo kudu crita ya to. Wah, ora apa-apa. Tapi yo Ora saru sais- lek oh, diceritakne iki. Wah, ngono. Padha wedoke iki. Padha wedoke. Padha Sampe wedoke. mau jajan ya, Eh, Nduk? Glendek. Mah. Ma. Anu tumbas kono ae. Oh, Nek dari nek watuk. nek Yusuf ini ra patek butuh duit dicilih wisan. Kok ya? Wong tuwek kan ada jajan yo kaya wong Wong tuwek. Tapi lek cairan kudu ngowahi sing nganu lho, di omah lho, biasane. Wong ngedek biasane. Enek dek-dekane. Iya no. tekan modele. Ya ora apa-apa mergane kene kan sing tanggung Yo. jawab lah hitungane ngono. Ketuan iki. Tiga kelumpukan. Iki bang apa jenenge? Bang Melesek. beh bisa nganu ya ora Sambel apa-apa. lesek sandane. Heeh, makane. Ora. Ora. Aku yo ora melesek-melesek. Oh, Ya ya wis. wis. Apa-apa. Ya wis, ayo ngono. Garek tak siapne nganu Oh. persyaratannya ya. Sarane sesuk isuk dikumpulne. Ya, Jam iya, telu siap. cairan kok bar magrib dolan rono bareng-bareng. Ya wis, aku tampung anakku jabrik lek no. Heeh. Ya wis lek no. Wis ngono ya. Berarti sesuk sore iso ndelok Jadul. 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 Lah, nggo dhuwit 3 juta 6.000. 6.000. Wis. Angko leh teko wong iki kena tagi sangu ya. Oke. Kayak 50 udah cukup. 50 ya. 50 wong telu 150 Kan lho. 50 lho yu Mas Oke, Amu lho. piye to? Ya ora apa-apa tak Ora apa-apa toh? tampa. Wis. Nek duwe lebih ya wis. Ya wis rezeki. Yo saiki yo Ya wis sore. wis sore gek mulai. Padha adus ya yu. Ya wis. Ya wis. Sesuk Wis. ya. Ya. Ayo. Alah. Isin tok. Tek-tekan. Alah wong-wong yo ora gelem mangkirin kesi tapi yo ora apa-apa ngene iki tukar pengalaman yo entuk ubetan duit. Penak iki.